Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Prabu Kresna pamonge propandu siwe arsa tapa netra suparah ngareseng yuang
Wadya Sarana Padangke nek niku tetep ora ketok. Panging jagat kang sinerat dadya panutaning geblet
Andung Pirawangga Kirang Puspondriya Janur-nur cahya lan sanggepe waringin jati laksana Nuwun Koko Prabu sarawuh paduka wonten negari Ngastina kepareng ngori paduka nyaosaken sungkem pangabekti miwah pembagya Panakrambi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang ketamben rawuh Koko Prabu Weladalah jagat Dewa Bathara inggih Yayi sak langkung kadat katedha kalingga murda sepembagya paduka Yai Prabu Duryudana ingkang rempah dhateng Rakanta ing Mandura sampun kula tampi kanthi tangan kula kalih dadosaken bombong birawing manah Rakanta ing Mandura Yai amung ugi Pudyasta puja bratanipun Rakanta Mandura kunjuk wonten ngarsa paduka Yai Prabu Duryudana kula non Yai lho inggih Koko Prabu sak langkung anggening kula mundi paring isih welasa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang kermantah dhateng ri paduka kula Ngastina Begindayanana kiyatan miwah kawidadan dhateng ri paduka ing Ngastina Koko Prabu Yai Prabu Duryudana inggih Yai kejawi saking menika Yai wonten kersa ingkang kados pundi dene paduka Yai Prabu Duryudana angintun kintaka dhateng Rakanta Mandura ingkang suraosipun kintaka Rakanta kedah enggal-enggal sowan ngabiyantara paduka wonten Praja Ngastina Yai monggo kula aturi paring dawuh dhateng Rakanta menggah ingkang dados wigatos sing manah paduka Yai Prabu Duryudana Koko Prabu katuraken panuwun ingkang tanpa pepindhan deli paduka sampun kepareng rawuh wonten Praja Ngastina ing kalenggan menika Koko Prabu mugi dados kawuningan duh Koko Prabu ingkang dados wigatos sing sedya ri paduka angintun kita paduka kula aturi rawuh wonten Praja Ngastina ing kalenggan menika wonten bab ingkang wigatos ingkang badhe kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu gegayutan kalian negari Kendraprasta inggih negari Ngamarta kalian negari Ngastina Kanjeng Koko Prabu weladalah jagat Dewa Bathara pangestu ngkara weh jagat pramudita Yai Prabu paduka paring dawuh badhe kalebet perkawis negari Indraprasta inggih negari Ngamarta kaliyan Ngastina lho menika kados pundi ingkang mongko wekdal dinten menika negari Indraprasta sampun dados reh-rehan paduka Yai Prabu Duryudana duk nalika kadang kula para Pandhawa kasoran dadu wonten ing Praja Ngastina setengah kadang kula Pandhawa samya nindakaken hukum buang 13 tahun laminipun ingkang kalih las taun menika wonten Wanawasa dene ingkang setengah taun Wulandara pepariman wonten negari sanes Koko Prabu oleh ingkang dawuh Yai dinten menika paduka kepareng badhe caos dhateng paduka Koko Prabu bab negari Ngamarta iki negari Indraprasta inggih leripun Koko Prabu keparang kula matur paduka bilih ri paduka badhe masrahaken negari Indraprasta
datang kadang-kadang kula Pandhawa Kanjeng Prabu adalah jagat Dewa Bathara. Yayi, syukur-syukur Yayi menawi putra sampun emut dhateng kautamen Yayi. Dados menika sampun dados titikan putra Yayi Prabu Duryudana menika boten badhe ngakahi negari Indraprastha utawi negari Ngamarta. Badhe kapasaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa iki sami pepariman wonten negari sanes. Makaten Koko Prabu. Namung kewala Koko Prabu. Sarene Pandhawa menika gadah satunggaling pamomong. Inggih menika ing ngembani Pandhawa salamipun gesang wonten Madyapada. Nuli inggih Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula badhe masrahaken negari Indraprastha dhateng kadang-kadang kula Pandhawa. Nanging lumantar Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu. Weladalah. Mekaten Yayi. Inggih Koko Prabu. Nanging emanipun wekdal dinten menika Papunden kula Dwarawati Koko Prabu Kresna katemben mangun tapa brata tapa sare wonten bale Makambang. Sak caketipun Tlaga Dwatawana. Wilada Koko Prabu. Iba dosa menawi ingkang badhe kula sandhang menawi paduka kumawantul ngagru-agru ngganggu damel. Anggenipun pepunden kula Koko Prabu Kresna mangun tapa brata tapa sare wonten bale Makambang. Weladalah inggih. Leres Yayi. Dinten menika kadang kula Yayi Kresna katemben mangun tapa brata tapa nindra wonten bale Makambang sak caketipun Tlaga Dwatawana mila Yayi. Dinten menika kula kinten boten badhe saged paduka masrahaken praja Indraprastha dhateng kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu. Kula ingkang dawuh Yayi. Dinten menika kula badhe nyuwun sanjata pitulungan saking Ngarsapada Kanjeng Koko Prabu. Leripun kula badhe nyuwun pambiyantu paduka Kanjeng Koko Prabu supados mungu dhateng Koko Prabu Kresna ingkang nembe tapa nindra wonten bale Makambang. Sabab kula menika enggal daya masrahaken praja Ngastina menika sampun ngantos dados reh-rehan kula sak lawenipun. Ngastina Indraprastha badhe kula pasrahaken dhateng kadang kula Pandhawa. Lumantar Koko Prabu Kresna kula enggal kedah masrahaken negari kekalih menika Koko Prabu. Waladalah jagat Dewa Bathara. Mekaten Yayi. Luhuring budi paduka Yayi Prabu Duryudana. Lajeng paduka nyeraya dhateng Rakanto supados nggigah dhateng Yayi Kresna. Ngaten Yayi. Kasinggihan Koko Prabu. Menapa kinten-kinten paduka sarujuk lan kersa paring pambiyantu dhateng ri paduka kula Kanjeng Koko Prabu. Yayi Prabu. Inggih. Menawi bab kautamen Rakanto menika remen sanget menika sampun jelas. Paduka Yayi Prabu Duryudana sakadang Kurawa kepareng badhe masrahaken negari Kresna ugi negari Indraprastha dhateng kadang kula para Pandhawa. Kula sagah minangkani ingin dados kersa paduka Yayi Prabu Duryudana. Nggigah kadang kula Kresna ing nembe tapa brata wonten bale Makambang Yayi. Saka sekadi jumurung Koko Prabu menawi paduka kersa paring pambiyantu dhateng Rijengandika kula Koko Prabu. Namung kala Yayi. Rakanto namung saged berusaha Yayi. Sabab wonten paripaos pambudidayaning manungsa menika tan bangkit hamase sapurbaning Gusti Kang Maha Kawasa. Kridaning ati datan saged mbedah kuthaning pesthi Yayi. Rakanto tetep badhe nindakaken dawuh paduka namung Rakanto wonten paripaos sagah dereng kinanten selak inggih boten Yayi.
Olehipun kados pundi kok angel-angel kula memahami Koko Prabu. Inggih Yai. Kula badhe budidaya mrisaget Yai Kresna menika saged wungu saking anggenipun nindakaken tapa nindra wonten Bale Makambang. Namung menawi mangke dereng wonten asilipun Paduka sampun ngantos maido dhateng Rakantong Mandura. Ngaten Yai. Inggih. Ingkang bakal kula sampun atur satunggaling wawasan dhateng Paduka Koko Prabu Mandura. Lan Paduka sagah nindakaken jejiban kula wau. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Menekaten cekap Paduka lenggah wonten Praja Kesina dipun anti kemawon namung 17 kula Yai. Kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun nggih Kurawa sedaya mboten wonten ingkang nderek cawe-cawe perkara menika. Rakantong kaliyan Padukanipun menika anggen rebukan namung catur netra. 4 mata. Dados kula mboten sarujuk menawi Kurawa nderek ngombyongi Rakanta wonten Bale Makambang. Mangke pindhak ngekeh kai ragat, ngekeh kai pangan, ngoten. Sebab biayane mung sithik, ngoten. Mboten perlu padha melu kabeh. Sing mriyang ning omah ya ora usah melu ora apa-apa. Sebab mumet gundule. Mekaten Koko Prabu. Inggih. Sagah mboten. Menika panyuwun kula dhateng Paduka. Inggih. Kula nderek kersa Paduka. Para kula mboten badhe kula perintah. Nderek cawe-cawe. Ngomjonge Paduka wonten Bale Makambang. Inggih. Yayi. Rebat cekap nyuwun pamit kula enggal bila wonten Bale Makambang. Badhe kula gigah Yai Kresna ingkang nembe tapa nindra Yayi. Sang Baladewa Narapati duwe nareswara Kresna kalangkung ing tresnanipun marang Sang Dyah Banon Cinewi. Mongko pisah ungyanipun
mila tansah tanya warata wau Sri Narendra kali Wiladala Kakang Udawa iki inggih sinuwun wis mau ning kene kowe inggih sawetawis kula wonten mriki ngaturaken sungem bekti kula katur kunjuk wonten nasa paduka Kanjeng Isra Mandura ya wis tak tampa dadake bombong bungah penggalih ingsun pana kramaku tamalana Kakang Udawa lha inggih saged anggen kula pundi sinuwun jinali mestaka mriki dadosa jimat paripih pepala bagja kayuwanan kula sinuwun lagi apa kowe ning kene kok mung lungguh jaduman karo ngopi lagi apa kowe ngentekke senek ya kowe ya duh sinuwun kula wonten mriki menika nampi jejiban saking pundhening kula Dwarawati Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nembe tapa brata wonten Bale Makambang sinuwun. Oh, ngono to. Dadi kowe njaga wong tapa turu kowe. Inggih sinuwun. Wis pirang dina iki? Nembe lumampah kinten-kinten 7 ari kalenggan menika sinuwun. Lagi 7 dina. Inggih sinuwun. Wah, beneran. Udawa kula ingkang dawuh sinuwun. Dina iki aku kepengin ketemu kelawan Yayi Kresna kang lagi tapa ning Bale Makambang. Pun Kakang ana wigati kang pinestu, mula aku kudu enggal-enggal nggugah kelawan kadangku Kresna kang lagi tapa ing Bale Makambang. Aduh. Sinuwun. Ana apa kok aduh? Kedodok petik apa piye kowe? Mboten mekaten sinuwun. Diagung Pangangsama menawi paduka menika badhe kepanggih kaliyan sinuwun Dwarawati wonten ing Bale Makambang ingkang ketemben mangun tapa nendra. Menika mboten dipun keparingaken sinuwun sebab kula sampun nampi pitungkas dawuhipun sinuwun Dwarawati Udawa aku jagane nek tapa ana kene karo para sentana Dwarawati uga Setyaka uga Dimas Tyaki padha melu kabeh njaga ana ing Bale Makambang aja nganti ana wong kang padha ngganggu anggonku mangun tapa brata ngaten sinuwun. Udawa mulai nganggo dawuh sinuwun. Wis mamak mripatmu yo. Wis ora nyawang kowe. Aku iki sapa? Aku sapa? Sawangen. Aja waton jeplak lambemu. Aku tak bitet cangkemmu kowe mengko. Nyuwun pangapunten Gusti. Kula menika namung nindakaken dawuh, kula menika namung andhahan nindakaken kewajiban. Menawi ngantos kula lirwa, kula klentu tertamtu kula ingkang nampi satunggaling siku denda sinuwun. Nek kowe kudu nyawang, kowe kudu ngerti sing teka sapa, sing bakal nemoni sapa, sing bakal nggugah sapa. Aku kadang perdo, kadang tuwa saka kadangku Kyai Kresna. Kok kowe mempalangi? Kok kowe tidak membolehkan kan piye? Rumangsamu nek kowe dipercaya karo ratu terus nggembelo sirahmu ngono ya. Terus kowe lali karo padatan, sapa sira-sapa ingsun kul malu ngadol gendong. Adol jeneng. Aku kenalane ratu iki. Aku andane ratu iki, mbok gawe dodolan awakmu ngono ya. Malah sulaya ya aku ini.
Wong tugas kok malah diunek-unekke iki. Bener luput. Salah luput. Rewel. Yen kowe mepalangi apa kira-kira kowe saguh nampani pusaka nenggala saka Prabu Baladewa? Saguh kowe. Aduh, lah nek tekan niki kula nggih pun nuwun sewu. Kula mung trima ngalah mawon. Nggih. Menawi paduka badhe meksa kedah pinanggih kalian Sunun Durawati, monggo mboten napa-napa. Kowe ngidini. Ora wedi kowe. Nggih, kula terpaksa mboten wedi. Sebab ingkang badhe manggi menika kadangipun sepuh kadang werda ingkang kinurmatan Nalendra Ratu Mandura pripun to niku. Wah. Nyangklak kowe. Salah meneh. Namung ngaten sinuwun. Ngaten piye? Nggih. Paduka badhe mlebet wonten Balai Makampang monggo namung wonten paripaos godhong waru kula mboten ajeng melu-melu, godhong dadap kula mboten ajeng melu nggarap. Godhong dawung kula mboten ajeng canduk lawung, godhong mlinju kula mung tak trima bodho. Godhong apa meneh? Godhong apa meneh? Mesti nggo godhong-godhong. Godhong mlanding wadahi kreneng. Apa kuwi? Nek jengking kula nggih seneng. Edian lambemu. Ora sandagel kowe ngono dhewe bagiane. Nggih, Diagung Pangangsa nuwun. Monggo kula aturi enggal-enggal manjing wonten Balai Makampang. Yo. Tak mlebu tak gughahi Hyai Kresna. Monggo sinuwun. Jane Ratu Mandura iki ya pernah ngono adikku dhewe. Ning ket biyen kok kasare ora ilang-ilang lho. Kudune ora ilang-ilang nek musmulni kudu kok. Kudu dilakoni. Mbuh ngala apa becik ora dipikir kanthi wening. Yo, wis ora apa-apa. Tak nonton kaya apa kedadiane. Aku sing penting wis ngomongi. Hyai Setyaki. Piye Kakang? Ayo nonton wong kewirangan. Yo, ayo. Tonton sok kadohan bae. Yo. Wae radalah.
kagiat risang kabirang renang kula kenempit duh sangret naning pawono Yuki tukang walangeti Yuki tukang sing tias Yuki tukang kudu garing jagat Dewa Bathara Yai Kresna anggon mangun tapa brata tapa sare ing bale makambang nganti awakmu pinulet rebandel bebondo tantaru tala kowe mangkono Yai aduh Yai sejatine apa kang mbok sedya Yai kok nganti mangkono lelakonmu Yai Kresna Jadi Triwikrama dadi denawa sak gunung anakan tapa selenggur wis ora eling karo apa wae nganti anggonmu ngorok saka ngalian Semarang krungu weladalah Yai Kresna iki pun kakang ingkang prapta ning bale makambang Yai Yai Kresna tak jaluk Yai Kresna gelem enggal-enggal wungu enggal-enggal tangi anggone mangun tapa turuh ana ing bale makambang iki Yai Kresna tak jaluk muling atimu tak jaluk enggal tangi yo Yai aja mung turu wae Yai. Pun kakang minangka sraya saka negara Ngastina. Saka Yai Prabu Duryudana supaya ungu kang dadi nendrane Yai Prabu Kresna. Dina iki para Kurawa lumantar pun kakang mungu Syadi. Kura bakal masrahke negara Ngastina ning Indraprastha kelawan kadang-kadang para Pandhawa. Mula Yai enggal tangiyo Yai Kresna tangiyo Yai tangi edyan wah wong turu nek angel iki jalukane pentungi nganggo pentongan ngene iki. Yai Kresna. Semune kowe nyepelekke karo kadang tuwa kowe. Wis ora ngwongke karo kadang tuwa. Yen kowe ora gelem tangi dene iki, kelakon tak perwasa. Nganggo bindi. Ora tangi. Ayo, tangi ora kowe. Yai Kresna. Tangi ora kowe. Tangi ora. Lakon mati dening aku. Lho. Waduh ya, wah, waduh ya.
Loh. Wah. Tadane kanggo spring bed. Loh. Waduh, kliwat. Wah! Dos pundi kabare niki? Mpun siyos nggigah sinuwun Ndrawati ingkang nembe tapa nendra wonten Balai Makampang menapa dereng sinuwun? Kok malah hungkep-hungkep wonten apa? Pripun iki? Kelanjutane pripun? Sampun klamah napa dereng nggigah sinuwun Ndrawati? Apa matamu ora weruh ya? Aduh, salah meneh iki. Apa mripatmu ora nyawang? Nek aku tiba kelenggak ana kene. Oh, lah kula nggih mboten ngertos to. Kok ngantos kedadosan ngaten menika kula nggih mboten saged mangertosi sebab kula nggih mboten wantun ngetut wuri wonten Balai Makampang, kula mboten wantun mlebet ngaten. Kowe mau nggawa apa? Kula niku semerep paduka kemleng saking dari kantor lajeng kula mendhet spring bed wonten mlebet. Arep nggawa apa? Kangge nadhahi paduka dawah ngaten lho. Ampun kula paske, tiba nang endi? Lah kula tarik sithik malah mboten pas. Pancen kowe arep munusika karo aku ya? Mboten sinuwun, estu menika. Aduh. Udawa. Kula ingkang dawuh sinuwun. Ora nyono babar pisan. Anggone Yayi Kresna tapa ning Balai Makampang ora kena denagru-agru. Ora kena disalusiku. Kula ora mun ngomong gitu. Sinuwun Ndrawati mangan tapa brata menika mboten kok nama ingkang nindakaken tapa nendra ingkang biasa. Sinuwun Ndrawati menika nindakaken tapa brata namung wonten bab ingkang dipun gayuh. Wonten paripaos nglinang sukma ninggal raga wonten Balai Makampang. Kok kelajeng paduka menika ngagru-agru badhe nggigah. Napa malah kok namung paduka, nggih to? Mau paduka beto bindi to sing dipenthung to, Sinuwun Ndrawati. Ya jane ngono, nggih boten jane kula nggih nginceng saya ngadoh kok. Ajeng diprawasa supaya tangi ngaten menika. Iya jane. Napa malah kok namung dibindi, nggih to? Mbok nggih pusaka paduka pusaka nenggol dipun tamakaken. Boten badhe tumama. Malah kepara paduka badhe nampi siku denda wonten wiyadinipun ngaten. Weladalah jagat Bathara. Ya. Aku wis nglenggana yen to luput tumindakku mung nuruti karepe Sata Kurawa. Oh, jebule ana sing kongkon to.